Jadilah maju.
bebarengan rekancane yo kanca rame-rame bebarengan rekancane ing pradesa yo kanca rame-rame bebarengan rekancane ing pradesa yo kanca rame-rame bebarengan rekancane ing pradesa
Wadya bala wasiyaga kota pranesa maji. Ayo dong padha budal dong. Ayo budal. Sorak-sorak komorong Bode beri mangokong Wadya bala wasiyaga kota pranesa maji. Monggo sedaya para pamirsa nonton jatilan asli Kutha Pranesa. Monggo tunggang amresani Kutha Pranesa. Monggo sedaya para pamirsa nonton jatilan asli Kutha Pranesa. Monggo tunggang amresani Kutha Pranesa. Burung hati kepala tiga kita jungkap siapa namanya pergi plesir ngayucuk beli kain yang sama riwayate Mbah Tirta Nadi angon wedhus ana kuburan riwayate rawan saiki tulung atus nonton jatilan burung gladi kepala tiga kita suka siapa namanya pergi plesir ngayucuk beli kain yang sama rupa. Ikan cucut mandi di laut, ikan
ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut, andeng-andeng di bawah mulut, andeng-andeng di bawah mulut, yo dipandang mangko kepecut. Surabaya berupa-rupa, Surabaya berupa-rupa, sapu tangan jatuh di lumpur, suruh lupa tidak bisa lupa, suruh lupa tidak bisa lupa, lupa sebentar di waktu tidur. Nah, ini yang ditunggu. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut, kena ombak bergoyang buntut, andeng-andeng di bawah mulut, andeng-andeng di bawah mulut, jadi pandang kepecut. Pakai cincin macar kalau kae jatilane Allah Allah ose Allah Allah ose yen bisa manggon nyenengake Allah Allah ose Allah Allah ose nyangke nyender ki foto nyen Allah Allah ose Allah Allah ose patut prane sanggo tambah kangen.
alon sembuh ame-ame rasane hatiku yo yo ngiling ake naliko bareng ora ngira yen ngene tak dene salah kowe lunga wae aku butuh melu derekake Rama lan ibuku mulai punjul 10 dino ope nono minangka tondo katresnanku ora nyono ora ngira yen ngene tatine kowe lunga wae aku kudu melu derekake Rama lan ibuku mulih nang desaku bekasan mobilku aku titip dokter mawar biru sasi muncul 10 dino ope nono minangka tondo katresnanku ani bukan goco potong padi di atas gunung saya menari memang sengaja buat menghibur hati segunda ireng-ireng motore kanjeng konon rene tak sumirati ayo seneng aja mung mandeng golek ana ngendi omahe gamping datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ayo teko galano kloso tambalan jadah ingon-ingonmu ireng-ireng anake lutung buka laci kok ana minjone ayo yen to seneng aja mung mandeng durung mesti dadi bojone kudu praneso asli saka
asli sokong japing tengah menyang Solo membeli baju buka laci kok ono kadale duwe bojo aja ayu-ayu ditinggal nyinden dinggo kancane pacar lagu arena banjonara bapak tani sagedung gondek gede pacar lagu arena jeli sana ajaran lagi sana kewajiban ame hanggelna hasil bumi no ye mange kalare kapan doso mo anjali hanggelna orang macena ye ngame kalare salah salah oleh orang peramune arep layar oleh orang arep layar neng Madura wes ado tekan Surabaya Surabaya katut angin timur soyo no jalake rabi ngoceh bakanono petelo gato wong bapakne muni ora oleh anake wedok wis pancet mati dari Sabah turun ke kali bagaimana datangnya cinta dari mata turun ke hati suwe ora jamu pisan godhong idelo suwe ora ketemu pisan ojo gawe gelo ya guys campur kuweni gene-gene diwas kakas jempol ono seduwen ayo
Ya, hei, Agus, yoi. Oya, cuna. Tarupa bedale margo kumuro tumandang gilar-gilar dekatan dan tandang tumandang kata minum benar wasawet bangsyoko tumakarya angangka karya tumprojo mulai ketorjo gilar-gilar joka tandang-tandang tumata kata mereka hidup benar wasawet kosyoko tumakarya angangka karya mengprojo mulai berarjo Ayo gerer, budal gerer. motor bebedale warga kumurung tumandang gilar-gilar joka tandang-tandang tumata kata mereka hidup benar wasawet kosyoko tumakarya angangka karya mengprojo mulai berarjo ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju ayo maju rame so maju maju ayo maju maju ayo maju maju ayo maju rame so maju Oh ya yo ayo ya yo ya la la ya oh ya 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 maju maju ayo maju maju ayo maju berani so maju Katase Nggih sugeng pepanggihan sugeng pinanggihan kalian keluarga ageng
Jadilan kudo pranisa ing bulan Syawal menika sasi Syawal menika kula pilih amakili saged amakili rencang-rencang saking kudo pranisa ngaturaken Suping Riyadi selamat hari raya Idul Fitri yen wonten lepat saking kawula lan kru anggenipun gegojegan lan tindak tanduk rencang-rencang kawula mugi-mugi ing dinten menika saged lebur ing dinten riyaya kang suci menika. Nyuwun pangapunten swidak malih yen wonten gegojegan utawi tindak tanduk ingkang anuju prana kula sak rombongan nyuwun agunging sewu-sewu likuring pangasami. Amin. Ing dinten menika 3 April kalih selangkung Kuda Pranisa marak sowan wonten rewulu kulon nggih Pak Wahyu nggih. Kulon. Nggih, menika ngregengaken menika acara kumpul keluarga saking Bapak Wahyu Dianto. Ing rikala wulan kepengker lare kang dipun supitaken nyuwun wonten mriku sak menika bapakipun ingkang supit wonten mriki. Nggih Pak Wahyu nggih. Guyu lho malan. Jare iku dicawang. Matur nuwun Mas Wahyu ingkang sampun nimbali kawula sak rencang. Mugi-mugi ing samangke Kuda Pranisa saged lancar nggih dumugining acara paripurna lan mugi-mugi cuaca nggih cerah. Amin. Ayo semoga Mas Dut dipun minangkani lelagon menapa iki 2020 ing sasi Syawal iki. Ayo Mas Dut. Pepeling Mas Dut iki pepeling. Nggih. Pepeling semoga. Nggih, semoga yuk. Ayo Cok, pepeling.
wajib dawuhe pangeran salat dadi sekaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sentuman nina luwih saperna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngantoke tidak munggah mahir lan isa jangkete prayoga ditambah salat sunah Jasa Brana iku perintah agama soha ya ya ning donya ing sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen keparep besok buka surga Injih sampun kapiarsa lelagon pambuka Bapak Go Setunggal Nayaka Tarir Posanggara kanthi lelagon pepiling. Terus pundi Mas Dut dipun lajengaken? wonten request Rama Nggih, sumangga Dek. niki wau sampun mlebet pengen nyanding Oh, suka sing ngedram mesti. lintang asmara Iki saurunge kene iki ana arep tanggapan ki wis pesen aku sesuk pengen nyanding. terus wonten Saket Rindu Oh, jadi semua nderek dipun minangkani. pun rumiyin Ora anu ta, apa jenenge? Ora ana request aku iki tukang tambal ban. ora mau Ora ana ta? ora Ku udah datang sandangane jadi. Semua pengen nyanding sik ya kena, semua. Nggih. nggih Dok Linda apa wartose pripun, Dok? dalam Sae to? nggih alhamdulillah rada lara untu mo Oh, loro untu ki paling nyobai. lho tak neng nggon aku akeh cemilan iki lho mo wis ngerti sok gawene lara untu ya ra iso leren ling gayem Nah, iki nggih, wong blek tonggoan kok isine rengginang. Dok. heeh nek gone kula sego goreng karo Intip. Oh, anu sik nggih, apa pengen nyanding iki nyuwun lungi teng asmara. oh siap Apa sih, ku ndak lali. derek Anu sik wae, sing drum sik, pengen nyanding. Abi ra ana sing disanding ae. Sing drum nek to? Mbak Puspa teng pundi, Mas? Yo pengen nyanding, suwapa. Kagem panjenengan sedaya. Poso pengen terus nyanding. dikebut paling dae. sik wis praise sasi ora nyanding Aku ora nyanding. Nyanding kok gabah. dikasih pengen nyanding bareng Kundo Pranesa Sejak pertama ku berjumpa denganmu, kangen hatiku kepingin ketemu. Oh wong ayu, apa seliramu ora kerasa, solah bawamu tak katekke saben dina. hari-hariku kudu menanggung rindu awan bengi rasane pengen ketemu loh wong bagus aja mong teko ning impenku pengen
boleh lintang ini Bedui Masih bersama Kupto Pradeso Sipo Audio Sound System. Wah, Orang rame lah. duitnya kali Penak tenang dok. kowe enak enak bocah pertama ku berjumpa denganmu hatiku pengen ketemu doa kayu opo sliramu ora kerasa solah bawamu tak ada saben dina hari-hariku kudu menanggung rindu awan bengi rasane pengen ketemu jomong deket aja mong teko ning impianku pengen aku nyawiji karo uripku. Nunggu kamu Nanti kapan sliramu kersa ngendika Nilati rasa ora liya rasa tresna Duh piranto aja ninggal tita telunga Tak enteni senajan nganti ganti mangsa sesuk pirantok nanggap Praneso Ayo kapan nanggap Praneso wir ya Yes. Slompret nyempret ngampur ngumpul tentang reyal katipong embal ponang loro terslendro slompret belok jalan depang nyoklang marake macan mangap magap gujang ganong kalea woto toka bongane panyoto gawe gobero yeah. Apa? Anja jati somilang kori
kala mangsane pariwisata rae gae alam nusantara kang wis luhung alas lan gunung-gunung Anjajah desa Minangkari kala mangsane pariwisata lae dae alam nusantara kang bosan diluhung alas lan gunung-gunung. Ya ya. Ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Oh ya. Yo. Hey ya. Yeah.
semanjang ing angkasa kalungkung suwarane tentang rela ketipung imbal benang bende bicara mungkin berangkat dengan jawi pasukan seni jatilan Purwo Madya lan Busana mugi mangya besuki Wasamanjang ing angkasa kalungkung suwarane tentang rela ketipung imbal benang bende bicara mungkin berangkat dengan jawi pasukan seni jatilan Purwo Madya lan Busana mugi mangya besuki Mas Wayudyono selamat daya lepas nyuwun pangapunten Mas Dut Pripun? sing bener niku Pak Wahyudianto apa Pak Waldiono? Wah, Niki kok Waldiono Krung? oh bapakipun. Warung napa Pak? Warung napa? Bapake almarhum. Oh. Bapak almarhum. Nggih. Niku kok warung Bapake niku Waldi. Pak Waldiono Krung. Oh. Dadi keluarga Pak Oh. Waldiono. Nggih. Mbok kaose nyuwun. Ngapa ndak? Kaos nggon aku iki kakean kabeh. Kon bayar ora sudi aku bayar. Bar kuwi dandemi aku. Sumangga lu ki teng asmara sing nyuwun iki sing gedhe iki. Ayo Mas Dut. Sumangga. Oh Mas Abi sing nyuwun. Oh ora apa-apa. Ana Mbak Yati ta? Oh, aman. Oh ya berarti lu teng asmara. Iya. Anak ra ono lagune Megah Tresna ya mesti.
iki prasetyane ati kadung tresno mring sliramu dawa ayu ra eling lamarku wong ayu tak yanti cobe cersemoyo wae aku tresno karo kowe apa-apa no tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga Kadung tresno mring sliramu dawa ayu aelena lan resu Dekapikan bisa ilang saya suwe saya ati cobe cersemoyo wae aku tresno karo kowe apa-apa no tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu apa ya ukuran ning tresno tutup podo nanging lungite asmara ukuran ning tresno tutup podo nanging lungite asmara Om Jamas Official Kudo Praneso 1992 mantap pecut
kadang-kadang kang piniji prokanoman sigra prapta hamba barka budayaan ayo kang aran kudu pranesa asli saking Gampeng Tengah gumyong suarane kumurung sigrong limpur para warga kadang-kadang kang piniji prokanoman sigra prapta hamba baraka budayaan kang aran kudu pranesa asli saking Gampeng Tengah gumyong suarane kumurung setya nglipur para warga Mas Wahyu
satilan budo praneso berintik satilan seni kreasi agawe sengcengkang podo mirhani gampang tengah iku alamate kudu praneso kang dadi asmane Ramus kondang saindeng Nuswantara kang dipimpin dene Bapak Endang Arifin Pinarung endahe wiromo ceketane jatilan kudu praneso berintik satilan seni kreasi agawe sengcengkang podo mirsani gampang tengah iku alamate kudu praneso kang dadi asmane Lampus kondang saindenging Nuswantara kang dipimpin dening Bapak Endang Arifin Lintang Panjeriyo Yeah. Selamat. Yo.
Asuli. Ya ya. Selamat, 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 selamat. Saya panjang bangun. Kembang telo rupane abang. Kembang telo rupane abang. Lagi ketemu aja gelo dipikir karo sing nebak. Mbok ira kembange apa? Turi putih ditandur ning keponakan. Turi putih ditandur ning keponakan.
kembang kamboja jadi babat kembang kamboja jadi babat Gusti Allah paring ngapura yen sira gelem bertobat Poiro kembange apa Kembang mati dalam keklasa kembang mati dalam keklasa selamat Idul Fitri ono salam nyuwun ngapura disayang 1000 sayang
Selamat berjumpa dengan kami Paguyuban Jadilan Kudo Praneso. Selamat jumpa, kami menyambutmu yang akan menghibur warga di sini. Bersama dengan aku yang akan menghibur dirimu. Mohon doa restu lan donga pangestu agar selamat dalam pentas ini. Agar selamat dalam pentas ini. Mekaten para rawuh Bapak Pambuka saking Jadilan Kudo Krangsol Gamping Tengah.